Sumoga dumateng para kadang ingkang sampun kasebat asmanipun panjenengan kula aturi nilaraken palenggahan pinuju wonten ing sasana krida beksa langan beksantayuk tasakuran hangitalnaken putra wayahipun panjenenganipun Raka Mas Dwi Krismanto dalasan Ibu Rimanur Harika. Hae Mas Sunoto. Sumangga pepogiman saking kembang kula aturi tindak wonten ing sasana krida beksa nderekaken panjenenganipun ingkang hamku gati. Ngajeng 3 wingkir 3 sampai kiri setunggal sampai kanan setunggal. Mas Krip, manggon ngajeng jenengan Mas kalih Bapak Lasti. Marang iko sampi aja songah mengayu luhuring budi ayo bakti sukap manambah siang ratri ae so ae so Dadya bocah kawases
pinter macara pinter nulis ana lanang lanang dhewe ana wedok wedok dhewe anak wedok tak sekolahke muga wae bisa dadi pegawe esek melok nek ling panjer sore ora prajurit tanggal alok sadang pangan ora golek dhewe tak suwer dadi selawe tak jupuk papan dari selikur tak pikir melu duwe ora liwat dadi sedulur bejolan korsi iku mono palungguan apa gunane ora kasih iku mono ora berakaduan gunung mana yang paling tinggi tidak melawan gunung Merapi dukun mana yang paling mati tidak melawan diri sendiri lanang dewe anak wedok dewe tak sekolah menyang loro sok yen gede dadi jemso lanang dhewe anak wedok dhewe tak sekolahke menyang cepuh yen gede dadi guru Hei hei ha ha esek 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 dewe tak sekolah ke banyak